bagian nutut yo engko lapore karo anu Pak Sesepuh ne. Heeh. Unine ngono kuwi. Heeh. Lah sing gedhe ya ora iki apa? Sing gedhe barang iki ora entuk nyatane kaya. Heeh. Heeh. Ya matur nuwun. Masya Allah matur nuwun. Iki sing saka Linggau Wadah iki kono kene. Dewangi-wangi nganti tekan Merangin matur nembah nuwun. Heeh. Matur nuwun. Heeh, matur nuwun Mbak De, Mbok De. Heeh. Mugi-mugi panjenengan sedanten diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Amin. Mugi-mugi nek duwe usaha-usahane dilancarke, nek duwe anak yo gendang tambah anake, nek sing resik wis durung duwe bojo ben tambah aja. Sik matur nuwun. Matur nuwun, matur nembah nuwun. Untuk semuanya yang sudah memberikan berbagai rezeki, mudah-mudahan diberikan panjang umur, murah rezeki, senantiasa menjadi rezeki yang barokah. Amin Allahumma. Yuk kita jogetan lagi. Yuk Chandra Mawa. Os. Nah kono pengawale Pak Denoto. Yuk wong wis disangoni joget sing padha semangat. Yuk Chandra Mawa. Os ya os. Siji loro telu kabeh kok putu. Anakku dhewe sing dimoke anakku. Engko tak potong ki sawerane iki. Lah kesel kok bau-bau yo. Anakku dhewe nang kene iki ana pira iki? 3 kuwi lho. Anakku akeh masalah iki. 8. Ki anakku lho anang kabeh wedok ku abi iki. Yuk Mas Bas Chandra Mawa.
Us. Jos. Ayo ditutup barisare sing apik enggo canduk cahayu.
Dipadangi wis dipadangi iki karo bola video shooting napa bola YouTuber ya. Luar biasa matur nuwun wis jan tambah semringah. Sesuk nek wis bar nyoting saka kene carane subscribe apa kae kok Mas. Wah tambah akeh Mas. Iki apa-apa. Iki yang pancene ya monggone dhewe kabeh ya ngene iki ra apa-apa. Lah ya to. Sing penting sak tegane ngono. Duk. Siap, Duk. Siap Sahayu. Siap kabeh. Siap kabeh. Siap gak? Wis wani? Wis wani perang? Oh, wis wani. Yo. Hut. Thank you.
Huh.